persiapan patrol. Ima Production. Lagi niat patrol ya. Miniatur. Niat. Miniaturan ya. Miniaturan tapi niat. Iki bawa 18 TTS sih bos, satu box sih bos, sama atasan RDW, dua box. Sing FA 16 sih mas. Mumpung ono Pak RT lah. Julinane lah. Julinane juragan cilik ini. Itu kok noge takbiran juragane. Ngono ta? RW jarene. Khusus RW, RW. Ke julinane juragane. Juragan cilik ya turu-turuan ya. Ya patron jare. Tiga ya. Spesial. Spesial RW. Ayo. Turu-turuan ya. Jadi empat kono jadi anak ya. Iya pak, iki buka iki terus ngecas sih pak ini nih kini. Ini jangan ikut dunia empat rono, dua rono. Ini yuk. Tambah. Kenggo sing marani iki, Mas. Jane niku sampean gak ono pipo anjing. Cuma ndak spek aku spill anune, Mas. Incer ya, Mas. Lah iya. Oleh hadiah ya, Mas. Oh iya ta? Iya. Oleh hadiah ya, Mas. Oleh hadiah pas apa kae? Pas gowes ta. Gowes ya? Iya, pas gowes iki. Waduh. Ima itu anu mikir. Oleh hadiah mikir. Hadiah mikir. Madas iki jenenge. Oh iki. Madas. Ndi tulisane? Oh, tak delokno. Oh, rolas channel iki, Bos. Sepek kabel. Iku patrol niat iki, Bos. Mari bagi takjil. Patrol. Udah jam piro kok besek kok? Sampeyan wis sampe putar. Balik setengah loro. Ngeteh balik setengah luru. Meh gale kono dindeng ning kono wis, kene kopi ning kono kok. Carane man ya. Iya. Luru ora ya. Heh, kan ono awakmu, Man. Awakmu sing gawe kopi. Tak gawe kunci. Terus ora kuwi opo e? CCT semur piwes ditambahi parlet ini mbe Mas Gale.
No check, no test. Hek, hek. Masih bersama. Kayak aku tenangan enak ya, kayak sama otis kontaknya Jawa Timur Indonesia. Yang punya kawasan Bingit Sari ada Nela, Nela Cantika masih bersama you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuma para bapak, ibu-ibu, kula nuli yang kalian tahu. Beranten sama mereka sampai jam 10 pukul 10. Ngerjangan yang lain-lain ngerjangan. Kau kan, ini memang.